rezeki sing nibani berarti lah Gusti Allah sing maringi. Kuwi salah kuwi. Lho kok salah meneh iki lho. Lah jarimu mau ya manut aluring laga. Kabeh Gusti sing maringi ning menungso diwajibne budidaya. Lah iya Lah iya. rezeki sing nibani. Lah lek menungsone ra kerja, ayo ning omah tenguk-tenguk Gusti sing nibani bosok kowe. Ora kerja ya bener to, Pak. Iya ora? Doa ya usaha. Ya doa ya usaha. Doa karo Ora mung jagakne nibani rezeki saka Gusti. Lah lek kowe men jagakne kaya ngono, eleh rezeki sing nibani Gusti lho. Kowe tengok-tengok ning omah ra metu, 3 wulan tak jamin kuru bongko kowe. Ki jane dulur apa musuh jane? Loh, dulur ya dulur, tapi secara adu argumen oke Mas Ayu. Loh, berarti semua itu ada jalurnya masing-masing. Iya lho. Kudu budidaya, kerja ben oleh dhuwit sing barokah. Orang gegem tangan. Orang gem tangan. Wah, cocok berarti iki. iya. Lho, rungono. Wong ubet bakale ngisong liwet. Iso ngliwet. Gremat-gremet Waton selamat. griyak-griyak. Waton kecanda. Alon-alon. Waton kelakon. Apik iki. Wong Berarti Jawa ngono kuwi lho Mas. Pati ingkang mangerteni. Berarti Gusti ingkang mangerteni pati kula lan panjenengan antarane umur kuwi mau. Pati Gusti sing mangerteni ning menungso kudu ngati-ngati. Loh. Lah lek kowe mung jagakne Gusti sing mangerteni, eleh kowe nyabrang ril. Paribasane kowe ndek prinsip Gusti sing mangerteni. Lek niate mati aku yo mati, lek niate ora yo ora. Kowe nyabrang ril pasane 10 panggah bongko kowe. Di gubuk ini aku merasa nyaman Mas Klidik Senajan karena to. bersamamu. Gubuk iki mung saka gedhek. Gedhek kuwi get kuwi gedhe, dek kuwi sok kala awake dhewe sesandingan, dek-dekan. Sayang. Awake dhewe iki bengi iki pacarane kebon. Di pantai ini settingnya pantai etok-etoke. Kebon iki lho. Iya. Aja tek-tek tapuk iki. Liyane ku anu, lek piyai putih ngagem napa niku beskap warna putih ngoten Nggih, niku nggih. ketok resik tenanan. Ing paningal panjenengan Nggih, nggih. nek Mas jenengan lho, wong ireng iso gawe putih jan kaya madu mangsa. Ini lho. Nggih ampun sia-sia ajeng kados pundi menika lak nggih. Nyuwun pangapunten lho, Den. Pacanipun nggih sedaya menika nut lampahing crita. Ngoten lho. Mboten kula nyuwun prisa. Nggih dawuh. Penjahite jenengan iki sinten? Nggih tasik keluarga piyambak. Lah jenengan teplek apik. Lah kok lho kegedan iki lho. Sampeyan iki lak wis tak kandhani, paling tidak ki menyesuaikan ya ngewehi ukuran ngono lho. Paling ora nek tangane kedawan, nek kowe ora gelem diukur ana ya tanganmu terke ning Ponorogo. Ngono. Wong dijak kandhal kok iso bingungke wong. Nggih nuwun pangapunten. Sedaya menika lak namung nglampahi to, Mas. Mungkin lho disawang Nggih. nang YouTube ora penak, pelawak ngangge daster lho ora. Niki yen kula dandani apik kaya kula becik. Nggih. Njur mangke lak sedaya mboten wonten ingkang ketawis awon. Oh. Nggih, dados kudu ana sisi baiknya dan sisi jeleknya. Sisi baiknya Teng kula. sisi jeleknya. Ah niki lho. Oh. Dadi adil, ngoten lho. Nggih, nggih. Janipun nggih kula dandani apik niki. Nggih ming laire ora kalungan usus ngoten mawon. Ya kalungan usus tapi usus kirik lho aku biyen. Ya aja nesu, ngono wae kok nesu ki lho. Nyuwun pangapunten, Gus. Nggih. Alhamdulillah mundi dawuh saking Eyang Tama. Leres. Kasengguyung keng putra sedaya dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Nggih. Mengeti ambal warsa beliau Eyang Tama ing tumuju wonten ing yuswa ke 80 taun. 80 tahun. Nggih, 80 taun. Niki mugi-mugi kemawon yuswa ingkang sampun dipun lenggayang. Nggih. Insyaallah saged awet momong putra wayah sedayanipun. Amin. Insyaallah sekali melangkah sedaya putra lan keluarganipun pinanggih berkah lan barokah. Amin. Allahumma Amin. Niki Ya lho Rabbal Mas. alamin. Nggih. Kula panjenengan kok dipun kanthi Nggih. pun paringi mandat sebab menapa beliau itu klasik. Nggih. Ngoten lho. Eyang Tama. Yainipun nggih Klasik. klasik. Mula kula kalih Mas ingkang dipun dawuhi kaya-kaya kepanggih kalian mbah kula utawa kakung kula. Niki wau nggih. Mengko ora ketemu karo wong liya ngoten rasane Nggih, nggih. mboten. Nggih. Mula Mas kula kandhani iki acarane apa sampean ya kudu ngerti. Ya wis terus. Kok mbok degek-degeke apa? Ben Klambi- ketok gagah ngono apa? Ya klambine gedhi ben ketok cilik. Loh, ora paling tidak kan tahu. Ya roh lah, pokoknya bangga
Seneng aku bengi iki. Pripun? Ya silaturahmi karo warga masyarakat kene. Lah nggih, Lah iya. iki lak ulang tahun. Ulang tahun Mas ayo. Nggih, Ah, nggih. Nggih. Ambal warsane yang. Yang Atau sing wis adat lumaku terus ndongake apa yen Ya, Lek. mantene lak selamat menempuh hidup baru. lah ya. Hmm. Ya lek ulang tahun ngene iki ya meng ndongakne biasa to, Bos. Nggih. Muga-muga panjang umur, Aku apik. tapi yo aja dawa-dawa. Lho. Sik, Kepiye ora to ki? penak dongamu iki. Lho ning dindinggon ki lak mesti mugi-mugi panjang yuswa nggih Mas. Lah ya. Panjang umur ning mung sak madya aja dawa-dawa. Lah terus. Mergo lek dawa-dawa ki besok bakal nyiksa raga. Kok iso tekan kono? Lho iya, ndongakne iki panjang umur sak madya, aja dawa-dawa mergo nyiksa raga. Umpama kowe sing ulang tahun, Nggih. kowe tak dongakne muga-muga panjang umur adalah umurmu ngantek 180 tahun. Kamangka menungso ki secara umum fisik itu semakin tua akan semakin berkurang. Leres. Kowe 120 tahun wis ngepleh-ngepleh tenaga wis ra enek turu ning amben. Delah muga-muga kowe ngantek 180 tahun, kowe sing 60 tahun lemah-lemah tok. Priya bosok kowe. Iki jane kepiye? Ya ora? Ya ning ya bener. Lah iya. Bener Dongakne iki panjang umur mung sak madya, aja dawa-dawa mung sak kuating raga. Loh, bra. Go Nah, bapa Eyang. utama yang tama, muga-muga ya panjang yuswa mung sak kuating raga ben besok ora bakal nyusahne keluarga. loh, lah iki lho, kok Loh. omongane cetha iki panganane apa bocah iki? Iya. Apik lho kuwi. Loh, panganan. mungkin lho, Mas. Berarti padha sing mbok omongke antaraning jodoh rejeki pati, derajat marang sumendening Gusti. Nggih, Nggih to, marang Mas? Gusti. Berarti padha Apa kuwi? rejeki ingkang nibani, ya ta? Pati ingkang mangerteni, jodoh ingkang maringi kuwi lak dumununge wonten Gusti to Mak Cangik. Leres, nggih. Berarti sing mbok omongke ya padha. Tegese apa kuwi? Lho. Rezeki sing nibani berarti lak Gusti Allah sing maringi. Kuwi salah kuwi. Lho kok salah meneh iki lho. Lah jarimu mau ya manut aluring laga. Kabeh Gusti sing maringi ning menungso diwajibne budidaya. Lah iya, Lah iya. rezeki sing nibani. Lah lek menungsane ra kerja, ayo ning omah tenguk-tenguk Gusti sing nibani bosok kowe. Ora kerja ya bener to, Pak. Ya ora? Doa ya usaha. Ya doa ya usaha. Doa karo Ora mung jagakne nibani rezeki saka Gusti. Lah lek kowe men jagakne kaya ngono, eleh rezeki sing nibani Gusti lho. Kowe tenguk-tenguk ning omah ra metu, 3 wulan tak jamin kuru bongko kowe. Ki jane dulur apa musuh jane? Loh, dulur ya dulur, tapi secara adu argumen oke Mas ayo. Loh, berarti semua itu ada jalurnya masing-masing. Iya lho. Kudu budidaya, kerja, ben oleh dhuwit sing barokah. Orang gegem tangan. Orang gem tangan. Wah, cocok berarti Ah, iki. iya. Lha lho, rungono. Kudu begar. Ya ora. Wah, lah kowe bleset. Dadi Iyalah. ora kok kudu Gusti sing nibani Oh ya iya. di tengok. Lek rezeki kudu nyambut gawe, budidaya. Wong ubet bakale ngisong liwet. Iso ngliwet. Gremat-gremet Waton selamat, griyak-griyak. waton kecanda, Alon-alon. waton kelakon. Apik iki. Wong Berarti- Jawa ngono kuwi lho Mas. Pati ingkang mangerteni. Berarti Gusti ingkang mangerteni pati kula lan panjenengan antarane umur kuwi mau. Pati Gusti sing mangerteni ning menungso kudu ngati-ngati. Loh. Lah lek kowe mung jagakne Gusti sing mangerteni, eleh kowe nyabrang ril. Paribasane kowe ndek prinsip Gusti sing mangerteni. Lek niate mati aku yo mati, lek niate ora yo ora. Kowe nyabrang ril pas nek 10 panggah bongko kowe. Wah, lah iya. nalar lho. Ya ora? Masuk akal. Ayo. Ayo aja masuk akal yo iwang ngono. Ora kok ngewangi sing bener omongane Masmu kuwi Lah nek sing pancene. bener iki nyapa dadak ngejak aku barang. Loh, kowe pancen nggih blong-blongan ditek-itek ning ngene iki badapmu. Kowe lek ngomong Iya, Gusti iya. sing mangerteni, Nggih, nggih. kowe nyabrang ora tan gedhe kono. Nggih, nggih. Eleh rasa dadak noleh ngiwong noleh nengen. Gusti Allah sing mangerteni patimu. Kowe nyabrang ndelujur ae. Ayo, lek ora tabrak bres jaya ra pedhot ndasmu kowe. Bres. Ya ora. Ta ora? Iya. Dadi iki pati iki Gusti Allah sing mangerteni, menungso ya kudu ngati-ngati. Ya nek menungso ora iso kok nyabrang blunus nyabrange menungso mesti tolah-toleh. Betul atulen lho mripate ning ngarep kok. Lah nek samping. Pitik kuwi. Lah kuwi. Karo jaran. Iya. Ya ora? Iya. Lah iya. Berarti nek antarane rezeki. Rezeki menungso ya kudu budidaya. Pati. Pati iki menungso ya kudu ngati-ngati. Berarti sing ketelu jodoh ingkang maringi padha karo Gusti. Tegese apa kuwi? Wong kuwi nek wis jodoh arep lenggah ning kuwade mesti ketemu marang tresnane. Sing ngomong sapa tak tapokne lambene kuwi. Loh, Loh,
Ngene lho, para sepuh aku ngewangi sithik, ora Sinten? ngewangi ora. Ngene. Sing jenenge jodoh ya, najan dipalang ana segara jembar. Nah. Gunung Dura kaya apa Nggih. yen pancen pangeran memestikan itu lamun dadi jodoh, Nggih. ora bakal kurang dalan. Jodoh tetep pangeran yang Berarti nemtokake. dadi jodoh mesti lingguh ning Kuwade. Wade. urung mesti. Nyatane akeh wong lanang wedok dadi jodoh lingguh ning kuwade saiki ya pegatan. Pegatan tik piye iki? Lah mbuh urusane dhewe. Kok teko aku. Nggih napa mboten? Heeh. Lah nggih, urung mesti lek jodoh kuwi lingguh ning damparing keprabon utawa kuwade sing darli jodoh. Oh. Urung mesti sing darli jodoh kuwi besok bakal digawa tresna siji lan sijine nganti tumekaning pati. Lho. Nggih napa mboten? Nggih. Jodoh ki urung mesti, Mas. Nyatane pacaran enek lek 5 tahun, nyatane ya ora dadi ya enek. Kuwi sapa? Ya ora? Pacaran 5 tahun ra dadi. Oh enek. Sinten? Aku. Waduh. Katane yo aku iki pacaran 5 tahun ora dadi ya enek. Karo bocah ndi? Loh, cah tulung agong lho. Lho. Lah gene ra mbok teruske. Wis dipek karo wong liya. Lho. Lho kuwi omongo sapa? Iki lak streaming. Dalang lho. Lho, dalang ndi? Jawa Tengah. Lho. Lah terus sing mbok mantan pacar sapa? Nang kene wonge. Lho. Lah ya sapa kok iso? Iki lho. Oh, iki njledek iki ya iso. Sing ngomong jodoh sapa? Iya, iya. Nyatane pacaran 5 tahun ya ora dadi. Masyaallah. Nyatane ya ora dadi bojone Mas Cahyo kun tadi. Lah ya mesti ngono. Ane- Ora bakal jenis sinden kondang ayu kaya ngono rabi karo gemuk. Lho. Lah ya bener, Mas. Apa enek kok wis ninggal gemuk malah oleh stempet. Tempet iki tempet raimu kuwi. Dalang padane stempet. Lah wong pyaine putih kaya ngene setempet iki lho. Stempet rek. Stempet ki rek anyar ya putih. Kowe ra bleset. Kowe oleh golek contoh liyane oleh. Ning aja nyampluk karo keluargaku. Loh, Oke. saya Sampeyan perkara jodoh ngomongane bedane jodoh karo bojo Nah, monggo. Ning ora usah nyangkut-nyangkut keluargaku. Kula niku lek ngewehi contoh wong liya niku Nggih. sak kala niku ya lek wong liyane iki trima, lek tersinggung. Betul. Sekarang ada undang-undang IT IT utawa penyinggung apa jenenge? perasaan orang lain. Perbuatan tidak Nah, menyenangkan. perbuatan tidak menyenangkan. Lah, kuwi lho. Ya ora Mas. Gini mboten. Ada undang-undang perbuatan yang tidak menyenangkan. Kuwi ana undang-undange. Enten ta? undang-undange daripada saya nggawe hal Lah, yang seperti itu contoh wong liya, lebih baik kan saya memberi contoh saya sendiri toh Mas. Ya bener. Dadi undang-undange apa? Aku dhewe Perbuatan apa? tidak menyenangkan. Nah, mongko kowe menyangkut Bu Gesi, mongko aku wis rabi karo Bu Gesi, anakku wis 4. Kowe nyenggol Bu Gesi padha karo perbuatan yang tidak menyenangkan untuk diriku. Nah iki Enek pasal sampean kena iki. kata-kata iki lho. Apa? Kata-kata yang tidak menyenangkan iki berarti garis besarnya jenengan iki cemburu. Upamane cemburu ya memper wong kuwi bojoku kok. Lah iya, lah nek wis dadi hak jenengan nyapa sampean lesu? Lah pancen dadi aku, kenapa kok ungkit-ungkit mau nyatane masa lalu tur kuwi rong kelakon. Heh kowe nanti kowe. Aku tak ngalih kuwi urusanmu wong loro kok. Aku ya tak golek gandengan liya ngono lho. Biyen combene ya kowe lho, combene. lambene elek. Ngene mboten? Kan kowe contoh kula dhewe, Mas. Ketan ya ketan. Ya ta? Lah ya. Heci ya heci. Lah ya, heci, heci. Mantan ya mantan, saiki ya saiki. Ngono lho. Tidak perlu harus mengingat hari kemarin. Yang perlu kita ingat hari sekarang. Lah ya ora ngono. Kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, besok adalah jawaban. Ngono lho. Karepku ngene iku. Nah, Aja nesu. sampean ki nuwun sewu. Ini Eyang Tomo itu menginginkan situasi yang membahagiakan. Lah ya aku kowe contoh iki bahagia lho iki. Bahagia iki. Bahagiamu apa jajan? Lho ketemu karo mantanku bahagia. Lah, balik rono to. Ya, Mongko Tomo. karo adike wis diarahne ngrembug Betul. Mbah Tomo lho. Nih. Kenapa kowe nyerempet-nyerempet ngene Bu Kesi? Nyuwun Mongko sewu, aku wis Pak anak-anak papat sing siji melu rene. Lah nganti kaya ngono kuwi lho. Nyuwun Nggih. sewu Mas Yoyo. Nyuwun sewu pun Apa? stop. Ndak usah Kowe milih ndi? tukaran. Ayo. Lah milih aku sesuk nang Solo, lek milih Kluk-kluk ya sesuk nang ngono, Baben apa nang Gudi kono. Ayo. Wah, jenengan niku kejeron kok, Gus. Lah kuwi ngatasi ora dibelani kok bojone kaya. Anu panjenengan dawuh mawon. Kula niku. belani Nggih, kan nggih, gawe parian riyen. Nggih. Klemben-klemben roti-roti. Wis tau. Biyen-biyen saiki ya saiki. Kulino. Su. Jenengan iki ngasih peluang dulu toh, Gus. Cemburu. Kowe ora gemedhe ndasmu. Ah kepiye-kepiye iki nek jeneng ini lak wis sampean ki nerak pager rahayuning liyan. Sing nerak sapa? Iki kan pengalaman yang dahulu. Ya paling tidak kan histori yang kemarin jangan sampai kamu keluarkan di dalam pagelaran. Tapi yang buka Facebook mesti metu ya.
Buka Facebook. Iya, aku mbiyen dolan. Iki Lho. Ning ndi, Bos? ning Delopo mangan bakso karo Nyapo kan delopo bareng kok iso. Masane nyun pangapunten lho, Gus. Sik iki lho, diklarifikasi Bu Kesi. Mergo sing mirsani iki ning YouTube barang Piyai Ewon lho Bu Kesi. Apa sampean nate gandeng karo wujude Super Tetra ngono kuwi? Ayo tak. Terangno. ya ta. Iki lek ra enak, iki ra enak lho. Kok kelone aku Super Tetra. Lah ngopo, Mas? Nyatane oleh ya Dumek asine. Domek ku obat gatel e. Nah. Padha ae kok iso. Biyen piye Bu Kesi asline piye? Men ora kemlelet kluthuk kuwi ora. Jujur mawon iki nggih. Jujur, Pak. Halo. Jujur. Jujur yang awakmu yang. Nyelukmu iki kaya ngono. Rupamu kaya wit jati lho iso. Timbang rupamu kayak tisu magic ngono. Gau nggih kuwi. Jujur lho, Pak. Tapi aku ya sungkan iki dipresani Pak Hariwur. Oke lho. Panjenenganipun rawuh Oh, mriki. Bapak Hariwur sekalian. rawuh. Iya, Nggih. ngono lho. Nggih. Ora perlu sungkan diaturke. Kan ora mungkin ta awakmu gandeng karo kaya ngono kuwi ora mungkin ta. Dadi terangno, men kuwi ora kegeden rumangsa. Ning panjenengan lek kula jujur mpun duka lho nggih. Sampun nesu. Lek kula jujur panjenengan sampun duka kalih kula. Ya mbuh engko ae. Nyatane piye? Riyen to, Gus, jenengan nglenggono riyin. Ya ora Biar nglenggono. tahu duduk perkara nanti bisa Iki diklarifikasi. sumbere permasalahane kakangmu kuwi lho. Kowe kan iso golek dagelan liyane ya Pak Bag ya teko nang kene. Nyun pangapunten, Mas. Napa? Panjenengan kalau ngendikan ngoten saya tidak bisa menerima. Lah ngopo? Apapun bentuknya kalau namanya grup itu harus solid. Terus piye, Harus Sob? solid. Pertanggungjawaban kita membuat satu grup itu harus senasib serumpun sepenanggungan. Solid. Ning kudune lak kowe iso ngarahke to kaya ngono kuwi. Tidak Omongane. bisa, biarpun ini sejelek apapun tetap saya pertahankan. Sebabe. Yo, aku mbiyen yo nutupi dhek yo. Nah. Dia tak. Kok nutupi aku? Lah yo kenten aku ngiler to cangkemmu. Nutupi apa? Wis tuwek barang ngiler sih anu. Sariawan. Sariawan opo kecilik kowe ngileran lo. Ketoke ganteng anggere mau. Aja guyon. Bu Kesi ayo. Eyang Tomo ki Arek yo. jauh Bu Kesi, ayo. Nggih, nyuwun sewu Mas Cahya Kuntadi. Menawi lepat kula nyuwun pangapura ya, Mas. Kaya bodoh ayo. Nggih. Sejatosipun pancen rumiyin nalika kula tasik SMA. Ya ya SMA. Awakmu. Kowe menengo sing ngomong ben iki ora Cile. melu ngoceh ae ora. Ayo. Kula nate gandeng asmara kalih Mas Kluthuk. Riyen kula jaman liburan wonten Ngentrong, wonten Pantai Popoh mrika kalih Mas Kluthuk dipapak wonten griya kula. Dadi sampean ya romantis mlaku wong loro ngono. Bu Kesi, sampean ya mlaku gandengan wong loro ngono. Inggih, Mas. Masalah lek disawang paduan mesti kaya widodari nggo trimo sampean. Mboten menapa-menapa. Kan aku mbiyen ngene lho, Pak, mikir kaya ngene iki. Iya. Dadi pacare dagelan, rumangsaku besok dadi bojone dagelan kuwi uripku mulya, ayem tentrem, senadyan to Mas Kluthuk. Lho, piyayine kan nyuwun sewu, ora pati mbejaji. Nah, Rupane Terus. kulite ireng, terus Sing rapati bejaji mbok diomongning lho. kulite ireng nyuwun sewu, wajanipun radi mancung. Ning saestu kula niku malah seneng. Mergo napa kula mikir, uripku besok bakal selamat selama-lamanya. Bojoku ora mungkin disenengi karo wong wedok liya mergo sing rupane ala kaya ngono. Ning aku asline ya seneng karo dheweke Mas Cahya. Nyuwun ngapunten nggih, kula gandeng sampun 2 tahun riyen kalih Mas Kluthuk. Rungokno. Ah. Wis to ning kono ae ora usah nenti. Wis rene ning kono wae ae. pancal raimu ngene. Terus Bu Kesi selama 2 tahun nih yang kamu lakukan apa saja? Loh, Loh, oh, Bu Kesi dudu kowe, Bu Kesi lho. Wah wo ora. Keprok ora. Kowe iki nyapa? iki aku buka-bukaan los lho, Bos. Sing nang pantai lho. Sing nang pantai rong dina rong bengi ya. ora. Sampeyan Bocah kena angin laut masuk angin terus tak keroki metu nomere iki lho. Seto. Rumangsamu kok arepe golek nomere kok iso mbok kerok gegere kok. Loh, kula senadyan to kalih Mas Kluthuk menika gandeng 2 tahun. Ning cara pacaran kula niku pacaran jarak jauh. Jarak Dadi jauh. ora tahu ketemu. Lah tak ketemu. Lah, berarti ora tau ketemu kowe. Loh, Ngono tek gleleng kowe, kok kemplelet kowe?
tapi video call. Kuwi tahun piro rong enek video call tahun semono kuwi. Video truk. Kale ra enek, ganti truk kok biasa. Video truk. Oh, bangsamu. Lambene elek. Opane video truk iki lho. Lah sik rong enek call truk enek iki. Ayo, oke. Keten lho Mas Cahyo. Enek Mas Is lho ning kene. Ayo, Mas Koko. Es lho, pare es lho. Ya ta. Keten. Iki ta wangi. Apa? Wis ngileran. Iya. Ora tahu bener kowe iki. Lek mbok celuk Mas liyane iki iso malah lek aman iki malah mbok celuk Mas Wondo. Lah Malah dijak mancing kok malah. Yektosipun lak namung bumbu. Nah. Tidak ada kenangan sebagai umat dipun Gusti. Nggih, Bos. Kabeh menungso kuwi mesti nggawa kenangan. Terus? Mula kenangan sing elek ayo ditinggalke, kenangan sing apik ayo digedhekke. Nggih ngoten niku. Mula kaya dene keluarga besar Eyang Tomo. Nggih. Ini mempondasi dengan kenangan-kenangan yang menanamkan dengan penuh kebahagiaan. Betul. Mula putranipun Mas Kris dan Nggih. sedaya putranipun. Menika hobine off-road. Nah, Menika Off-road ya apa? off-road Apa ngene iki apa? numpak jeep lho. oh dadi olahragane apa Rut? Off-road Nek bojomu olahragane apa? outbound. Pemanjat tebing. Ora. Lah outbound ki lak menek nggon tebing. Outbound ki out ki metu, bon ki utang. Dadi bojo ki hobine metu golek utangan. Wong karo BRI di backlist bisa. Saiki wis dibuka. Mangsane. Mulai yang ke-80 tahun, Gus. Nggih, leres. Insyaallah Eyang Tomo Nggih. tansah pinayungan berkah lan barokah. Amin. Ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Insyaallah dalu menika ngentekke ragat golek nikmat Leres. ben adoh saka laknat, slamet saking donya akhirat lan mboten kesupen nyuwun syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki lho Gus, mula sedaya namung ngalah Nggih, berkah. nggih, ngoten lho. Nggih. Yen wis kabeh kuwi kedadian kaya ngeten iki, Nggih. ayo menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga keharmonisan di dalam menjalin silaturahmi dan persaudaraan. Leres. Nggih. Ngoten. Nah niki ngeten gandeng Nggih. panjenenganipun Bapak Hari Leres. Wuryanto rawuh. Nggih menika Bapak Mongko adatipun panjenengan menawi rawuh teng pagelaran nggih. menika klangenanipun nameti caping Caping gunung. gunung. menika termasuk bapak kula, Pak. Sapa-sapa kok bapak iki lho. Mbok yo piye to? Wong ki saiki aja sok ngaku-ngaku. Loh, aku Akeh wong sing ngaku-ngaku njur tundane malah njlungtrungke. Ngene lho, Ambok ngomong apa anane wae. Pak Harimur ki kaya aku ki kaya Bapak Harimur kaya bapakku. Nggih. Tapi Pak Harimur ki mbuh ngaku-aku anak, mbuh piye aku ora mudeng. Tapi kan ada ikatan ya, hati. Tapi secara hubungan saya kali Pak Harimur itu ada hubungan emosional, Pak. Oh, berarti cara leh nresnani yo tenanan. Enggak. Rasane cedhek ngono ya. Nah. Mboten hubungan emosional tuh Pak Harimur lek petuk kulon niku kudu emosi mawon. Dadi kudu nesu ngoten dadi. Ora nesu piye wong dalang we nesu karo sampean kok. Aja meneh kok dalang, bojoku mendine nesu karo aku. kok. Berarti Apa? leh mung gandeng kurang. Tahu tak culne malah nyolongi apa-apa. Ah, ngomong iki yo. Kok iso. Cobi pripun, Gus? Lah niki wonten dawuh saking Nggih, Pak. Hyang Sutomo. Nggih. Nggih, Pak Tomo. Saking Mbah Kung Sutomo. Ya. Mbah menika. Nyuwun lagon caping gunung. Menawi pareng dipun tembangaken kalian Bapak Juwari. Wah, enggak. Siap, siap, Kaget tak kira lek debet tebakan kala Bapak juru kunci. Juwari. Piye to, Pak Mas? Juwari. Mas. Mbok yo seniman ki sing anu lho, sigap Ya tanggap ya. Lah yo kalau dengan situasional ngono lho. kalau ketanggapan. Ora. Nggih. Pak Juari mawi renan penggalih dipun aturi Nggih, tindak. monggo Siap, siap, dipunaturi. siap. Nggih. Sampean sing wis pirsa. Eh? Pak Juari diaturi tindak saking Sasana Palenggahan. Monggo dumateng Pak Juwari. Seniman kok monggo tok iki. Kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang ampun gati. Nah. Kaya MC tenanan ngono lho, wibawa. Kunjuk Tata bahasa gedekne toh. Masyaallah. Sing wibawa to. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Juari. kunjuk dumateng Cengkoke lho, cengkoke lho. Kurang gedhi. Kunjuk Mikir cedhake. kunjuk Nah, ngono. Gedhekke sithik Mas ben ketok ngeng. kunjuk Iki mendekati bahasa ketok. Coba sedikit lagi. kunjuk
Ya iki lho. Cedake mike, gedheke suarane. Halo. Alah kok iso. Natap mik lho. Untune natap mik lho. Lho kowe sing salah dumike, contonge. Kok iso. Layak mik kuwi tayeng kabeh lah kaya ngono. Aku nggo mic dhewe lho. Aku nggo mic dhewe nyadari, ora teges keminti ora, nyadari aku. Nyadari pripun? Ababku ra enak. Ayo coba. Panas-panas melaku nggih ngurmati Pak Juwari. Dumateng Pak Juwari mugi-mugi panas-panas kalih mlaku. Nggih. Kowe iki jan salah ngene lho. Ayo tak wari. Nuwun Kawigatosan. kunjuk dumateng penyanipun Bapak Juwari. Kasuwun jegar saking sasana palenggan kaderekaken kaderekaken ungelipun panas mlaku sedaya para wira pradonga sampun cemawis mugi-mugi ndadosaken renang penggalih sedaya pamiyarsa ingkang rawuh ing dalem menika sedaya bapa lan sakeluarga ingkang sageta dados tumujuning para pinisepuh. Aku bakal iso ngatur licet kota. Tek ora kek omong dhewe ora ngono. Aku iso. Maka Bapak Juwari Panas-panas mlaku gitu. Derekaken kanca-kanca para wira pradonga. Ya. Aku iso ketutne ya. Ya. Madiun. Bareng-bareng Bapak Ibu menaiki Kiai Madiun mesti apa kalian tembang menika. Maka Pak Juwari, maka. Yuk. Panas laku orang gowo payung segale diseret lamaane lampung Surabaya geger ngusine Madiun Jakarta janji rukun tetap harmonis. Matur sembah nuwun. Pak Juwari. Leres. Dawuh saking Gus Eyang Cahya, Tomo. Eyang Nggih. Tomo, kasuwun kersa caos pisumbang swanten. Ngoten. Nggih. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu para tamu sedayanipun, Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi Nggih, sak nggih. kukuban. Nggih. Alhamdulillah paring wekdal nderek nyengkuyung regengaken pamuntut saking Bapak Sutomo Nggih. ingkang dinten menika ambal warsa ingkang kaping 8 dosa. Nggih. Nggih, mugi-mugi tansah binaringan sehat, Amin. putra wayah sedaya Ming. sehat, Amin. paringi rezeki ingkang kathah berkah barokah kangge Amin. ngibadah. Alhamdulillah, Nggih. alhamdulillah barakallah. Pak Juwari Dalem. ingkang bawa panjenengan nggih. Ngoten. Nggih, ingkang Nggih. jengleng kula kalian Mas. Nggih. Ming. Nggih. Nggih, sewu. Nggih. Miming. Ngagem pendamping menapa piyambak? Nggih. Bet piyambak mawon. Oh ngaten nggih. Malah gobias mengki. Nggih. Mboten napa-napa wong Nggih. sok kala lak mesti butuh penyemangat. Nggih. Dijengkleng napa mboten? Cekleng Oh nggih no. Oh nggih. Jenengan ingkang bawa ingkang jengleng kula Oh Pak. nggih, nuwun sewu. Prayogi menika. Sketchup. Saben bengi nyawang Oke. Menawi panjenengan mirsani Mas kula Nggih. pondene
remen penggalih panjenengan mboten, Pak? Tetep remen mawon. Alhamdulillah. Dateng sinten mawon remen. Mekaten ugi kula Nggih. ugi remen kalian panjenengan Pak Juwa. Anu, Leres. sok ngunjuk jamu mboten Sinten panjenengan? jamu? Iki Nggih, kagem napa raosipun napa raganipun Pak Juari. Nggih. Sok ngunjuk nggih. Sok ngunjuk. Ah, niki mumpung ngeten Mas. Nggih. Mbok bilih panjenengan ngersakaken cem-ceman dagelan saged panjenengan beto mangke. Ngaten. Nggih. Cobi Niki pundi? lebokke toples sok. Beton apa mboten? Nggih, kula dhewe iki dicem seminggu malah kulit kula glodok. Dadalah. Boten. Dadalah. Menika lasada kok dadalah. Lasada kok dadalah. Niku banyolan kula lasada. Nggih. Yen Yen memaja Ayo dipleno. Nggih. Nah, ngene enak. mung karo Sing dhuwur. janur kuning. Sing dhuwur. Kok ora iso sing energik iki ngopo tok? Wong lanang kok ming lentah lentuh tok ki lho kok iso. Wis benake jarik gemagus lho model saiki. Mbok sing los ngono ora mriyayi ngono nyapa to? Kok iso. Ing atase jarian ning ngisor nggawe kaos kaki ireng. Nah, ya. Pancen yo kulite ngene. Lasada, nggih, senes bladalah. Kene lho kowe nyapa to ning ndi nggone ombo Pak Juari itu sudah papan kok iso. Kembang wae Kowe mbok nangeti. Kowe iki malah kaya wergul kok iso. Ben kaya padi kucing. Pardi kucing biahmu kok iso. Ya wis. Ya. Guna. Neh, Pandu. Oh, mantep tenan iki. Oh, awit. Iya. Iya. Nuwun sewu Pak Juari. Swantenipun sae lho Pak Nggih. Juari ini. Nggih ngeten iki sing diarani budaya selaras kalian nata Wirapradangga nggih ngeten. Napa? Ndokku yo sakit. Lah wong aku ya sik arepe matur karo Pak Juari kok iso. Langsung mak engkek. Madhep ngarep no, nyapa madhep buri. Gah. Madhep ngarep. Kak. Nek ngarep lak roh, nek arep tak inggati roh, ngarep. Oke. Nah, Disawang. Nah. Yo. Oh, ah. Yek. Lah kowe iki yo ngapa? Dadak mbok kecup barang iki lho. Bareng nyawangmu hasrat ya. Utluk. Tadi iso Ngapunten Pak Juari nggih. Ngapunten. Weh, gojek Pak Juari. Tadi iki Pak Juari. Ngapunten Pak Juari, ngoten niku polahe dagelan-dagelan ngoten niku. mbok yo nglenggake Pak Hari. Wong Pak Hari iso lenggah dhewe tak lenggah nyapa ya. Ayo. Tegese menghormati Pak Hari ngono lho. Lagi ngoten lho. Lagi ngriki Pak. Monggo Pak Jumadi ngriki. Pak Juari, Anu Pak Jumari. Lagi. Pak Jumadi kaya bakal kaset Kediri. Jumadi kaset. Ayo, mati kaset. Wayang kulit to. Pacitan. Apa? Pacitan. Oh. Us, aku alah.
Ngopo nek Janaka karo Cakil kok dansa lho. Lagune dangdut kok. Jaman saiki aja sok seneng gegeran. Nah, Janaka Tanam. karo Cakil iki Nah. biyen gegeran tapi ini dipersatukan karena berbhinneka tunggal ika. Nah, menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI. Nah, Kok nek Janaka, nganti- Janaka karo Cakil nyawiji akhirnya ngedekne pabrik helm Cakil. Oh iya bener, Pak. Kok nek Cakil mati sing gawe helm Cakil sapa? Oh, helm Cakil ning ngene tukune Pak Jumat di kaset. Setan. Moga, Pak. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Neng Kediri tuku ketan Pak Juwari, suarane enak tenan. Iya ngono. Ela Loh, ya tadi. Bone dipangan ular. Ela elo. Wong bodho Aja ngaku pinter. Ela elo. Sawone dipangan ular. Ela elo. Lho, sing apik tuku saung. Pitik lurik tuk ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok siji. Bojomu purik sebab kenekan apa? Bojoku purik mergo aku ra gelem ngaji. Alah pitik lurik tuk ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok loro. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo aku dadi bodho. Pitik lurik tuk ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok 50. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo aku wis raraket. Alah pitik lurik tuk ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok selawe. Bojomu purik tuk sebabe apa? Mau bojoku purik mergo aku ra cinta dheke. Alah pitik lurik ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok 1 juta. Bojomu purik sebab kenekan apa? Bojoku purik mergo aku wis ra cinta. Alah pitik lurik alah ngendok pira. Pitik lurik dik ngendok 1 juta selawe. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo pitik double silite. Lah kok dobel silite? Lah lek pitik ngendok 1 juta selawe bledek kok ndi. Ya ora tekan ya. Niki lek sing marahi ora jenengan ora ngene dadi ngene Pak. Dadak gawe lae lho brang yo nyapa. Pak Juwari. Niki dagelan sanggit, Pak. Jenengan gawe lae lho bablas kok kene. Nah, ngoten. Ojo guyu. Weh, Mbok seneni mangsa. kuwi familine Pak Tomo kok iso diseneni lho. Aku nek nganti Mas Krisna syukuran teng Surabaya sampean ra ditimbali. Ora piye? Mas. Mas Krisna iki arepe kagungan kersa syukuran Yang dalam Kunti. Sidoarjo. Dalam Sidoarjo. Terus nganti ora dijak rono piye sampean? Nyusul. Lah nusul ora ditanggap kok nusul ki lho. Sing bayar sapa wong ora Nah. ditangkap kok. Loh, yo sumbangan penonton 2.000 lan. Mangsane monggo Pak Juwari. Niki lho Pak, kersanipun sekeca Pak. Pak Juwari dikiriki Pak. Nadyan wadon sarwe Puspa warna ditresnani ra rumangsa
Tepuk tangan untuk Bapak Juari. Luar Kanca-kanca, biasa. matur nuwun. Terima kasih partisipasinya Cih, Pak Bapak. Juari. Langsung. Nggih. Dek zaman berjuang Zaman Yor berjuang. kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ora Angkat ke, yo. Dek zaman berjuang. Yor kelingan. Sembah nuwun dumateng Bapak Juari yang sampun
Nggih. Kepareng dana swanten nglegani penggalihipun Nenggeyang Tama. Nah menika ugi wonten awala Mas Klitik. Dipun maos. Nggih. Cobi mbok kula rencangi to, Den. Nggih, monggo. Ya, Mas. Nggih mesti kokoran lagu nyapa. Lah oh ya jenenge aku lak wis ngancani Pak Juari. Genti sampeyan. Aku ki Kesanipun tu pinantu, Gus. Nggih. aku ki saya tuwek ki mripatku saya blawur aku ki. Lho Aku ki nek gawane wong ki ya ngono kuwi. lek kok cedekan ngene iki ra ketok aku ki. Ya terus Lek kok kadang ngene kita ya blas ya. nyuweni wektu kowe iki. Pancen ya ben dawa nang bar. Saking Pak Slamet Riyadi nggih. Oh iya. Ketua PWRI Kabupaten Madiun, anggota DPRD Kabupaten Madiun mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-80. Semoga panjang umur, sehat, berkah barokah. Sembah nuwun Bapak Slamet Riyadi. Konjuk dumateng Ki Cahya Kuntadi menika wonten tali asih 800.000. Saking kula Bapak Slamet Riyadi saking anggota DPRD. Bener wong ki mau nang jero ketok kandel kok Mas Klitik kok. Nggih. Lho kok piye? Kok Iki dibuka, ampun. sing buka sampean to ki mau? Lho, mungkin panjenengan ngoten kok. Mas sing nyekel sapa ki mau? Lho, mboten ki ngriku njan pundhut riyen ta? Ora eneng ning kene sik utuh sik kandel mata ulung ni sampean ora. Nggih. Ini Ku gek kleru tulisane. lah wong ya tumiba wonten pangkone Mas Cahya lho. Ayo. Tumiba tapi iki useme rendeng kok ketetesan blobor apa roh. Tulisane. Niki lho panjenengan waos to, Gus. Kuwi amanah lho nggih. Menun sewu niki saking Bapak Slamet Riyadi. Anggota DPRD. Ketua BPR nggih Kabupaten Madiun, anggota DPRD. Menika kejawi mengucapkan selamat kagem Mbah Tomo Ambal Warso ing kaping 8 dasa menika tali asih 800.000 kagem Ki Dalang sak rombongan. Mosok niat ngapusi kuwi. Nggih, matur nuwun. Pangapunten, Gus, pangapunten. Iki amanah lho iki nggih. Nek nganti ana sing neka-neka wani ndelikke engko dipangan karo anak bojone dadi penyakit lho kuwi. Ayo. Nyambut gawe iki pados berkah, pados slamet. Gen awet ki aja sok seneng. Kowe iki jak omong-omongan sok. Ku gek kleru tulisane. Kok kleru pripun wong jelas 800 ki to, Gus? Nggih leres, nggih. Wong 800. Kowe lho golek apa kuwi lho? Lah kuwi duwe mbok gawa. Ayo ndang diwenehke. Mek 500 sih. Wong yo seratanipun lak leres menika. Nggih aja seneng anu to ngelongi nek jatahe kanca ora. Bang ki warna cete mobil. Nggih. Agia merah Masnya. Warnanya merah. Nggih. Menika wonten mobil ingkang badhe medal. Oh nggih. Ya, oke, siap. Siap, Kali Bos. para panitia. Nggih. Nggih. Ingkang wigati monggo nderek panjenengan menapa ingkang dipun pinangkani. Ya ora wedi gayung Loh, sambut lah, pasrahne aku piye ora ngono Loh, kuwi. wis to, santai. Anu Kuwi arep muni tawon nek entupe ngono Boten, ta. boten. Seminggu kas ketemu neh lho ya. Neng, Surabaya. karo kowe to. Lah, ITS Sing tak jake kitok ki. Loh, ITS aku ki alumni kono lho, Bos. Mahasiswa kono. ITS bakul cilot ngarepe. Aku seneng kok bocah iki. Domene tokno ya, Gus sewengi lak kuat kuwi. Kuwi bocah iki nek kadung mut yo ngene iki. Aku lek mutan bocah iki ngono. Nek Gubuk. Iki genti Winong Nawangsih karo Mbak Birgita Ayu. Nggih. Dalam lagunya Gubuk Asmara. Pas iki. Ayo. kene Dagelane loro, sindane loro. Nah, nggih. Winong karo Mas Ya. Klitik, Nggih. Mbak Birgita karo Mas Gelutuk. Nggih, siap. anu nyun berkahe Pak Harimur nggih, pokoke nyun pangapunten lho Pak Harimur, Pak. Sehat selalu kagem panjenengan nggih. Kula niku hanya sebagai seniman saya itu hanya bisa berdoa mereka utang budi kula niku setiap kali ditimbali Pak Harimur. Wah, padha kali Lah kula. nggih, wong balas budine mung isone ndongakne to, Bos. Bener, Mas, Nggih, bener. Bales apa nyatane aku yo ora ndek apa-apa. Nggih. Nggih to, Pak Njuk Aita kan lebih awet. Moga-moga doa ini moga-moga dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Panjangkahipun. Ngoten kok, ya. Amin amin ya rabbal alamin nggih. Nasib awake dhewe ya gumantung Pak Hariwur Loh, ngene. nggih lho, Bos. Nggih. Wong dhewe niki mek Kene, Dik. manut sing nanggap ae dene niku. Kene Dik, coba Dik, ayo. Ya. Ayo, wis. Dik Winong sama Mas Luduk. Nyapa ta, tak kalau bil kita wis.
Sangar aku. Dek Bir sama Iya. Om Klitik, Dek Anu, Winong Dik, sama Mas Dik. Piye to, Pak? Bir. Gimana Pak ini Pak? Anu bir sama sana, saya tak sama anggur merah. Bir. Kuwi bir kita ora bir ya. Oh. Bar. Coba Dek Winong sama Mas Gimana? Klitik. Oh iya. Dioper. Ya. Oke. Assalamualaikum Om. Salim. Sik, HP ku tak patanan. Kenapa? Mune neng kok. Aku telepon nang ngono. Salim dulu lah. Ya. Salim ya Om, sehat ya Om. Ya sehat, Dok. Aku ketemu sampean iki bangga sehat, Dok. Sehat jasmani, sehat rohani. Ati iki wis seneng mergo ketemu karo wong ayu, raga ya semangat mergo ya ketemu karo Mas Hayukun tadi. Mergo Ngoten. Iya. Tapi saran saya kalau ngobrol tuh ditatap matanya ya, jangan nyelonong-nyelonong gitu, salting dah sampean. Aku itu kalau natap kamu itu maaf ya, mata itu kuat, tapi lainnya tuh kayak begitu dia. Hati kuat. Jangan bertanya tentang apa-apa. Nah. Satu Kenapa? kata untuk sampean, saya selalu siap untuk mendampingi. Terima kasih ya Mas Tapi Klitik. hanya malam ini. Lah, kenapa kok malah besok enggak? Lo kena perpal. Ora ra, ngene iki kan iki lagune calone lagu Gubuk Asmara. Itu kaya samamu settinge ning gubuk ngono kan. Oh, Bir ki kita. ning gubuk. Nggih, Nah, nggih, mengko nggih. Mas Kluthuk ki ning pantai ngono. Ayo. Ayo iki ning anu gubuk sik gubuk. Oh ya pas, neneng pantai pas. Wong dek ya wis siap katok renang barang iki lah ya. Di roman iki. Ayo. Iki ning gubuk. Mas Klitik, Kepiye Diajen? di gubuk ini aku merasa nyaman Mas Klitik Senajan karena to. bersamamu. Gubuk iki mung saka gedek. Gedek kuwi gede, dek kuwi sok kala awake dhewe sesandingan, dek-dekan. Iya Mas Mula Klitik. tresnamu lan tresnaku tetep tak jaga sakjroning atiku ya Diajen. Nggih, Mas Klitik. Dadi iki settinge ning gubuk ya. Oh. Ning gone Nggih. gubuk. Lah ki ning pantai. Kowe ora nek kursine ya, Nong? Enggak ada. Ngadeg terus lak kesel to. Iya. Lah dadi kursi, ayo. Kluthuk dadi kursi. Kursi pantai. Iya no ning pantai mesake sing wedok kesel ngadeg terus ora ya. Iki Kursi pantai. Kok kaya ngono? Kursi pantai yo ngono kuwi lho, Bos. Ning aja mlumat. kursi pantai ya murah. Murep ki lek ngene iki lincak goblok. Kursi pantai piye? Oh, Lah ning ngono nglingguhi piye terusan ora? Dek Winong, aja mbok amati senajan to iki kursi pantai. Iya. Kowe yen samongso-mongso pakune motor tutukan. Wis tak jamin senep wetengku. Ada pakunya ya kursinya? Tidak ada. Oh, enggak ada. Sayang. Awake dhewe iki bengi iki pacarane kebon. Di pantai ini settingnya pantai etok-etoke. Kebon iki lho. Iya. Aja tek-tek tapuk iki. Pak kok galak banget sih Pak, saya tuh nggak bisa digalain loh Pak, saya tuh orangnya lemah lembut. Tuk, aja galak-galak karo wedok lho ora. Wong itu lek digalakin runyam, Pak. Lah digalaki ngono dadi mesake bocahe ngono sing Ben romantis. ini pembelajaran. Untuk apa? Wong lanang ben bebas. Terus nek bebas terus piye? Loh, bebas kan yo. Loh, saiki wong lanang ki yo butuh jagoan karo kanca. Nganti dhewe di karo bojo, pamit. Nduk, aku tak ngopi sik. Ah nang ndi ngopi? Klunuh. Ya bener. Ya bener, Pak? Bener. Padahal wong lanang mek ngopi. Kasih tok. pengajaran dan pengetahuan. Ya Nek nganti enek wong wedok wani karo wong lanang gedene wani apa ngrusak HP-ne si lanang kuwi kleru banget. Kleru, Pak. Kleru. Aku imbiyen yo iki terus terang, Pak. Nun sewu. Saya itu lek ngomong geger karo bojo, dalam hidup berumah tangga itu 1 tahun geger, Pak. Karena kaget hidup berumah tangga itu seperti itu. Iya. Kula niku mbiyen nesu, kula ora tau nangani bojo kula mergo kula eling secara fisik itu ada undang-undangnya. Betul. Kula mesti barang sing klojur, Pak. Kipas angin, Heeh. HP, Heeh. TV. Ape. Kula mesti kula bantingi, Pak. Terus saiki Loh, saya anggar bareng nesu, bojo kula mesti luluh. Akhirnya kaget. Waduh, TV iki fatal iki. kadung 750 jelemput tak. Akhirnya kula tau nesu arep ngatung. Wah, 250 iki. Oh, arep mbok banting kipas angin. Pasang waduh 350 ya aku. Saiki ora ya? Saya enggak sing tak Tak teriut derajat. tak banting akhirnya mertuaku. Weh ya iblis kok iki ya. Mula tuh mbok banting. Jangan di Fotone. Kaya Mas Klitik ini iki lho Mas, so sweet ini iki contonan ora tau galak ya Mas. tresnaku Mas. kaya ndine gamelan, demung lan kendang. Kok sakit ngoten Mas? Ya pengen ku iso ngambung tur ya iso nyayang. Terima kasih, Sampean kaya apa Mas?
Kayak suling. Apa itu? Awakmu tak susul ning panggah eling cah. Tresnaku kaya slentem, Dik. Apa? Kowe dadi wong wedok aja sok slincok ing tembung. Tetep gemati karo Piyai Kakung ya, Nggih, Dik. Kang Mas. Tresnaku kaya rebab Apa? sing tak arep-arep mung abab. Dadi kom kocok lha kok ngene apa ngendok iki iki. Dirayu lah kok ngene. Lah kowe iki action kok. Lah ya ta, mesti nelek ta kowe. Sing dadi jalak ureni kono lho. Kono kok ora. Kowe bawa Suaramu aja nganti kalah karo Iya, Mas. Mbak Yu Aja sitok nganti ya. ya, Mas. Ya, Dik. Bawa ta, Pak? Asmara Ndana. Eh? Anu apa kuwi gubuk asmara? Pocong. Bojong. Bah, iki ngawut bergitayan. yang yang boyo. Nyingkar nyingkur. Oh iki, sembah nuwun, Pak, sembah nuwun, Pak. Mbak Nun, Pak. Aku mau ngelap air mata, bukan itu kamu tuh sok tahu toh. Kuwi tisune kancane Modus bojoku nih, kuwi. modus. Iki apa to jan? Aku ngomong Aja film nanti kayaknya Gah, bohong. mbok lewek nih mburi. Ora. Ngerbet iki jarik kok teles iki lho. Rada rene, Dik. Wiwitane Air matamu. nyingkar nyingkur. Dik, Dalam Kang Mas. kamu suka pakai gelang ya? Iya Mas. Sik kuwi lho, Oke. bar ngi ngelapi kok itu tisune dilebokne ning iya jero itu kambing ditaruh apa mana kuwi? itu? Ya nggo kenang-kenangan. Gur tisu ada. Kowe iki aja gur kenang-kenangan. Dek iki wedake sinden mbok gawa ketut tenan kok iso. Nggih kenang-kenangan. Contone nadimu to. Wah, Aku ki duwe mas kaya sampean iki kaya ndene tak jaga asmamu ben aku ki iso ketut karo asmamu. Apa kuwi ra kwalik, Di? Sing jaga ki pun kakak. Dapur 6. Dapur anem. Mangsane iki lho. Nek di bocah ibu. Ya banyak. Oh ya ketok gede digogloh lho di. ya bir, nah bir. Lingsem yen Sampai kalah ya. kemutan. Sampai kalah. Kamu TikTok komennya kok gambar aja. Yen ndak sawang pancen pantesmu nggon konde kuwi diselipi kembang melati. Kok sakit pantes. Kembang Kang Mas? melati kuwi nggambarake arum. Arum ambune njur nyenengke nggon panciumanku. Nek mawar pripun Kang Mas? Baju Mas. Ya aku ketoprakin delampok iki. Tak iki tak kolaborasi panciumanku. Kuwi dadi kucing. Lho tegese ngambuhi seneng. Mausan. Ya Dik ya. Sesuk Mas. iki tetep nggih kembang melati wae. Nggih. Kembang melati aja sampai sampean dadi seniman sing tiru-tiru ya Cahayu. Iki kembang melati digawe kono, iki kembang melati ndang dicepot, sesuk diganti karo kembang turi karo sambal pecel. Terus Ben deletek tak dilati cengelmu. Lah ngono. ayo nang ngerti kowe nang. Ya. Nah. Sing sae ya Cahayu ya. Lambi mbok gilap. Lelampahan kang Lambi sok gilap kowe. uri. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Pak, aku nggak bisa kalau diliatin gini, Pak. Apa? Nggak bisa aku. Soalnya piye ya rodok gila sithik ngono lho, Pak. Soalnya terlalu dekat. Ojo tetek-tetek. Wis to santai kae. Santai aja mbok kuwi arep iki to Ojo telepone ati ojo. Ono lho, wis arep ning ndi. Kata-katamu aja gila. Jijik ngono lho. Gila ki dalam arti dia itu gi itu adalah giat. Lo itu loyal. Jadi kami tuh mempunyai giat loyal yang tinggi ngono lho. Ya. Nah, Jangan deket-deket ya, babnya agak mambu. nah. Aja meneh kok kowe aku dhewe ra betah. Lo abab itu adalah A itu amanah. B
bab itu basi. Piye kuwi? Amanahmu itu Basi. jangan sampai basi itu loh. Daluwarsa. Nah, ngono dadi kudu amanah terus. Ayo. Bengi terus aku koclok. Tak golekne. Ayo nang diteni nang. Dimpet sik nang, dimpet aja disawang karo meremai. Ya, ayo. Dari jauh, dari jauh. Lelampan kang Toan. Awuri. uri Timbang gila. Timbang sampean gila wis ngene wae. Brongsong ya tewel le ayo. Tamangi. Tamangi. Nyapa? Diterang aku ya. Pripun? Orang dino. Nyapa? Dasku matang. ini bekas apa ya? Iki gorengan iki. Lah ya padha karo ngangge ora ngaring kok ya. Takon ngesok lho kuwi Pak. Maksane iki kok iso. Laki temen iki dagelan ndase ambune haji lagi ya. Yo. Pak Juari. Terakhir no. Tresno tulus nadyan nengku bok asmara. Oke. Siap. Monggo dipun aturaken gubuk asmara engko dikolaborasi karo jaranan. Wah iya. Monggo to, dados.
Hey!